sapa sing ngomong nek kaya Dream? Aku. Terus? Loh kuwi mau Dream nggih ada apa? Minyak toh? Minyak. Mongko nun sewu sponsor terbanyak di sini napa Bu? Pertamina nggih. Lah niku biasanya lek sing jenenge lenga diadain napa? Dream. Lah kuwi Dream ki penting. Tanpa ada Dream dan minyak, mokal iso bersih dusun wayangan nanggap dalang cahyo sindene tatin titot. Lho ngono kuwi. Mula tepuk tangan untuk Dream kita malam hari ini. Kaya sing tak aturake ngarep mau Mbak Tatin, seksine wong sakmene mbane iki. Pripun? Mbak Elisa mbiyen ninggali 1 juta. Niku rak Mbak Elisa ta nggih? Nggih, Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ya pen kajenge Mbak Elisa. Terus sampean beda mesti ya? Beda. Luwih akeh ya? Ya nek aku ya ndelok engko jajal saking bulurah piye. Mongko bulurah liwati Bu Kesi. Berarti ndelok Bu Kesi piye iki kok? Oh, nggih Bu Kesi ya piye. Dadi Bu Kesi ndelok nang dalange lah tergantung kok dalange piye. Lah aku manut bulurah piye iki bulurah? Malah ubeng-ubengan. Lempar-lemparan. Nggih menika nderek sowan wonten Banaran nggih Pak Cahyo. Nggih Banaran Sidoarjo Senori Tuban. Senori Tuban menika nembe sepindah menika kula sowan wonten mriki matur sembah nuwun. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki. Menika acaranipun bersih desa nggih. Nggih utawi sedekah bumi. Oh nggih. Menika nderek ndedonga Pak Bu, mugi sedaya masyarakat wonten Banaran mriki tansah pinaringan slamet, sehat, kathah rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun menika sampun napa jenenge kersa nimbali Tatin sing kaya Dream nggih. Matur nuwun Pak Bu, sedayanipun menika nggih nganten iki wujudipun Dream ning dandan nganten iki. Aja kloro-loro ngono kuwi lho. Lah ngapa? Mergo kaya Dream akhirnya awakmu viral. Jajal awakmu kuru aking ngono kuwi, malah ora kondang. Piyayi kene iki mergo kulino nonton ning YouTube, nonton ning TV karo sinden Tatin kaya apa ambak sampean lemu, ning nyatane gemesne. Nggih napa mboten Bapak-bapak? Lho, kuwi penggemarmu kuwi, Tin. Ra mungkin iku. Ah, Bapak Ibu kaya tepuk tangan nggo Dream lho. Iki wong ya aku iki kaya ngene dandan 2 jam lho Pak Yoyo. Ngapa? Kok isih-isane dunake Dream mbok liyane Dream rak ya ana ta? Lah nek liyane enek. Apa? Gentong. Malah saya nika kowe iki mbok ora sia-sia karo wong wedok ngono lho. Sia-sia piye to, Nduk? Ora wong ya nek wis cantik ngene iki rak ya oh Mbak Tatin sing cantik ngono ora Mbak Tatin sing kaya Dream ngono kan ya jenengan nek ora tanpa wong wedok piye padake? Loh, ora apa-apa. Lah aku ora masalah. Nun sewu ya, upaman ning donya enek lanang tok apa wedok tok ya. Sing rugi tetep wong wedok. Kok isa? Lek wong wedok tok bingung arep piye? Lek wong lanang tok ora masalah. Sik nek banci, ayo. Ya ora lah. Masa ya karo ya jenenge wong wedok. Lah lek eneke kuwi witekne ngopo? Kayak Apri ya lumayan kae. Sajake kulino karo banci iki dalange. Ya ora jenenge lanang karo wedok iki wis dadi siji kaya Adam Hawa mau lho Pak Yoyo. Dadi anane wong lanang kuwi ya karo wong wedok ngono. Dadi nek karo wong wedok iki aja sia-sia. Wong sing sia-sia iki sapa to? Sponsor terbesar untuk Banaran Bersih Dusun niki saking napa, Pak? Pertamina to? Pertamina niku napa to, Pak? Minyak to? Minyak niku diadain napa? Non? Apa? Drum nek mriki drum. Oh, drum nggih. Drum nggih. Lah kowe milih drum apa drum? Ayo. Kula kados drum, Pak Bu. Lho, iki tunggal dene padha lah. Nggih monggo nek anu masyarakat wonten mriki ajeng madhahi teng drum monggo. Ya aja mutung ngono kuwi. Lah sampean mumpung ditimbali dipercaya karo Bu Inggi karo panitia masyarakat mriki supaya nglipur piye carane memberi hal yang senang untuk warga masyarakat aja mutung ngono kuwi. Ya ora apa-apa kok wis dipadake drum. Nggih. Ya wong lagi tengok-tengok cantik lagi menikmati makman saka sing diparingke panitia kok Mbak Tatin kaya drum. Aku langsung, "Hah? Kaya ngene padake drum." Tak glundu. Sing nyek aku to. Sampeyan ora ngerti rahasiane seorang dalang. Dalang iki anggere nek sinden dielek-elek, biasane dhek malah seneng. Oh, berarti sengit dulit. Ya aku lho gur dulit tok gelem, sapa sing gelem kaya ngono kuwi? Lah maksudnya? Ya ora iso tegese senengi tegese memberi perhatian khusus kepada sinden itu sendiri. Oh, nek jenenge ngono kuwi berarti nek umpamane ngunek-uneke berarti sayang. Murah nyapa kok sayang? Lah piye toh? Jarene kuwi mau piye nek ngunekke ngono piye
mau? Perhatian. Perhatian adalah tanda dari Seneng. berarti jenengan seneng kula. Seneng antarane dalang karo sinden. Tenane. Ya wegah mosok aku gedene semono mlebu ning drum ya gah. Ya aku ya wegah dileboni ngono sakmono gedene kono padake iki ya gedhe ning cilike. Sae-saesane. Yen cara ngene jenengan pundi, Mbak? Alamate jenengan? Oh, nggih, nderek nepangaken nggih Pak Bu. Kula menika saking Sentolo Kulon Progo Yogyakarta nggih. Dadi wau mriki niku perjalanan kurang luwih 4 sampai 5 jam. Dadi iki adoh kono adoh kene tundekke drum. Matur nuwun nggih Pak Yayak nggih. Sami-sami. Nggih, jan. Dalang kok le jan apik tenan ngono lho. Ora ngono kapan jenengan iso silaturahim karo Piyai Banaran kaya ngene lek ora lantaran Pak Cahyo Kuntadi kan ya moga. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Cahyo. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten ing Banaran menika. Lek cara desane jenengan kampunge jenengan jenenge apa? Lek kene kan sedekah bumi kono apa jenenge? Mriko nggih merti dusun. Merti dusun. Nggih. Ada perbedaan apa mboten antara Banaran kali Sentolo? Ya bedane ada. Bedane apa? Bedane nek nggon mriko iki mengko sing nonton rapati akeh. Oh. Nek mriki jan tumplek blek sakmene saking mriko ngantos mriko manusia sedaya lho niki. Nggih, ya dicukne wiran ki 300-an kok. Ora nonton ya rugi. Pinten iurane? Ana sing 300, ana sing 250 kene undho usuk ngono kuwi. Oh. Minim ki 130 ki merem dipet pisan. Niku saking masyarakat nggih. Nggih. Nggih mengko lantaran panjenengan. Nggih. Panjenengan terus kula. Heeh. Kira-kira kinten malam hari ini saya berapa? Lho saru, mosok ngono diomongne nang kene. Alah kok dadi Bu, benjang malih nek menawi ajeng nanggap kula mboten sah liwat dalange nggih. Soale menika guntinge landhepe pol iki. Aku ora gunting, Lah apa? ngelongi. Oh, berarti nek ngelangi jatahku berarti ki wayang gamelan dan sebagainya ki aku yang melu duweni lho. Kok iso? Lah kok nggon aku yang melu mlebu nggonamu? Heh? Nggon piye ta ya? Nggon aku Heeh. mlebu. Hah? Piye, Pak? Ora iso wong drum ki adah kok mlebu ngendi ora. Maksudnya ki dadi Lah, wah bener kuwi Pak, leres nggih. Ngene Pak Dalang mlebu ning drum nggih. ora bapak era muni drum kok nek Pak Dalang mlebu ndamu iso ngono. Maksudnya ki kula ki ya melu urun tuku-tuku ngono lho wong ku ya termasuk duitku barang. Lah iki pancen milik bersama. Biasane engko lek poso iki didol dhewe-dhewe iki. Yo aja ngisen-ngisen ke dalang kondang. Lah aku ki ndek ben entuk saweran pas ning Surabaya ki lho ning nggen apa kae? Nggen mabes kae entuke dhuwit 10 juta tin. Langsung tak tukokne lemari. Kanca-kanca nggo klambi ae lebokno kene kabeh kaya ngono kuwi. Lah yo sing bener ya ngono kuwi wong milik bersama. Wah iya milik bersama rumah samu piye? Ya jane nek ana sareng ya didumke ben nggo tumbas sapa ngono. Aku suwi-suwi kapok tin nang lantarne awakmu kok undet-undet masalah duit. Aku isin. Lah piye ta? Lah jenengan ra butuh duit. Ra butuh duit. Ya butuh duit lek diomongne ning kene aku sing malu ora. Lah aku gur ngomong lho, gur ngomong karo masyarakat. Pak Bu, benjang malih nek ajeng ngundang kula ampun lantaran dalange. Meng ngono kok. Margane dalange guntinge. Oh. Bu iki melu sapa to, Bu? Masa ala Tatin teko kene sing nelpone aku mosok muni londap-landep ora. Sing landep iki lambene Tatin kuwi malah. Ya ora, ya pokoknya terima kasih nggih Pak Dalang. Sami-sami. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki duwe sedulur anyar. Sesuk meneh dadi nek wis denarene iki rak ya engko dadi seduluran ngono. Tahun ngarep ganti bintang tamu ya. Ya ganti dalang bareng kok. Aja. Aku iso kok tahun ngarep kuwi. Wis di DP ta? Wis Kowe ora ngerti, tahun wingi iki ganti dalang mergo aku karo kanca-kanca ora iso. Akhirnya balik meneh. Ini tanda cinta kasihnya warga masyarakat Banaran karo Bu iki terhadap Madangkara lho ngono kuwi. Oh, nggih. Saestu ta, Bu? Nggih, mergo Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Lek dalange pengrawite tetep lek bintang tamune salin-salin ngene. ora apa-apa. Aku sesuk ya arep rene dhewe wis ngerti nggone kok. Rene dhewe rene gamelane rene sinabu arep ngopo? Iya. Nang perapatan jare bapake ngopo nang perapatan? Nggowe ciki-ciki ya, Pak. Nggih. Nah, lek ngono ki mau pamundhute Bu Lurah, Bu Winggi, lek kene istilahe Bu Winggi, Mbak. Oh, Bu Ngersake Winggi. podang kuning. Oh, Sampeyan iki ora. Menika wau bulure namung kertas tok.
Enek duwe akeh pancen. Endi? Ning tak dum cah cilik-cilik iki lho pisan. Waduh, balik ke le. Lho. Lah Kowe iki jane sinden apa kotak amal ora? Lah ya Cah cilik kan tegel. nyuwune kuwi to. Paling ora aku iki nambahi cah cilik-cilik ngono. Alah kok sik yo le aku ora entuk-entuk le, engko entuk tak keke ya. Oh, genah bareng saiki cetil ngono ya jiro lu. Cetil. Wani omone cetil ngono. Tak selentik engko. Wah. Ya, piye? Mbak Tatin piye? Piye ora krungu? Ocen heeh. Wong ya ora dikeki apa-apa kok wis jejaluk. Kono anteng nang kono ya. Dimatke sik Mbak Tatin sing cantik kaya drum. Ta dimatke. Disekseni kaya drum tenan apa ora ngene ya. Ora aja kloro-loro ngono kuwi. Ya kloro-loro wae. Wong lagi ketemu nang kene pisanan kok dunekke drum. Lho drum aku ki minyake ngono lho, Din. Tegese aku karo kowe bersatu padu terus ngono lho. Minyake renek drume akhire ya kutah nang ndi-ndi ngono kuwi lho. Ngono berarti malam hari ini berarti dengan Dalangki Cahya Kun tadi minyak mambu. Ngono ya. Minyak kapak. Menika napa wau lagune Pedang Kuning? Pedang Kuning Bu Inggi sing ngersake. Bu Inggi, Pedang Kuning, Bu Lurah pundi ta? Bu Lurah. Wah, nggih, wah lah sing cantik sekali nggih. Awas Bu. Ngapa? Wong sida meneng kok. Agem bawa Bu. Nggih. Nggih. Nggih, nek agem bawa niku biasane ten Yojo 300 Bu, nggih. Yogja ya Yogja Tuban beda nggih Bu nggih. Ha iya. Nggih, ora apa-apa pokoke sing penting menghibur masyarakat wonten ing mriki. Aja njaluk karo Bu Inggi wis paring akeh 300 tak siapi anggere apik. Lha iki. Waduh, lah kuwi apik apa orane ora ngerti engko ya. Pokoke lek apik 300 tak kene kowe ning parandene kok elek min 300 kowe. Tombok berarti. Tombok ora nggih. Nggih. Yo Pedang Kuning. Nadyan wujud temong paksi Nano agawe talining brangta. Pripun Pak Bu, swantene sae napa mboten? Sae, tandon suarane semono gedine kok. Drume kok le. Nek sae berarti iki tak jupuk ya. Hah? Kuwi? Lurung rampung kok ya Oh, iya. dirampungne dhisik ora. Arep ndi le? Kuwi wis mutung kuwi paling ra entuk apa-apa ngono. Arep pipis. Karana yektosipun alam ingkang endah lan asil bumi ingkang ageng kados mekaten menika sanes warisanipun para luhur nanging menika yektosipun kedah dipun warisaken dumateng para anak putu ingkang badhe nerusaken dumateng dharma wonten ing Marcapada. Nun inggih Yayi. Leres ingkang dados dawuh Paduka Yayi Puntadewa malah jagat. Jagat ingkang sampun sepuh menika kala mangsa panguwasa kawicaksananipun dipun kendhaleni dening para sugih. Karana kawon kalian janji nalika pimpinan kala wau nyalonaken dados pangarsa dipun ragati dening para sugih kala wau. Wasana para sugih kala wau ingkang ambangun wewangunan ingkang awujud papan pariwisata, papan palereman, malah boten ringa-ringa ambangun pabrik ingkang ngrusak dumateng alam, ngrusak dumateng segering hawa, malah kepara nyikara bumi satemah nuwunaken bencana banjir, longsor lindhu ingkang tetela ngrugekaken dumateng tiyang kathah. Nuwun sewu kalilan matur kula ugi pun Janaka nderek sumelawatur. Bumi Ngamarta ingkang kinepung samudra ingkang wiyar lan endah menika mujudaken kanugrahan agung. Namung emanipun para warga Ngamarta namung dados nuwun sewu tiyang Ngamarta namung pados untung tanpa metung risak ing samudra ingkang kedahipun dipun upakara supados tetep endah lan resik. Kejawi saking menika Kaka Prabu
kabar ingkang sumebar pawarta ingkang rata saperangan kawula panggesanganipun kanthi misaya wina sakmangke sampun ajrih lelayaran wonten ing seganten Karana wonten tiyang manca negari ingkang jahil mlebet wonten samudraning negari Ngamarta kepara wanindaku bilih menika wilayahipun lan menawi dipun emotaken malah nyerang dumateng para nelayan Ngamarta. Lah, Yayi, nuwun sewu. Para kadang Pandhawa ingkang nyangkul jejiban mongko dados pengayuman kedahipun budidaya kanthi sakiyating tenaga. Njagi lestarining alam lan wetahing wilayah sampun ngantos dipun rebat dening bangsa sanes. Yayi Puntadewa. Menawi kula suraos menapa ta sebabipun bangsa manca wantun tumindak jahil lan nyepelekaken negari Ngamarta karana pancen Ngamarta dereng anggadhahi kawibawan karana negari Ngamarta dereng wonten senopati samudra pepethingan ingkang tatak tangguh lan tanggon rumeksa dumateng rahayuning samudra ingkang wiyaripun mangilak-ilak katemekaten mangancur lakuning angin gugur agraning arga wong kura gurnita kagiri-giri ora bumi pragampita padula mangambak ambak sarta pawonuting ranu dresing karsaning sun dening kanyut manis liringira Gusti kawula nuwun sewu sinuwun Prabu Puntadewa nyuwun gungi samudra pangaksami dene kula cumantaka sowan wonten setinggil tanpa piniji ya ora dadi apa nun sewu panjenenganmu ki sapa nun inggih kula peranganipun para kawula ing Ngamarta ingkang ngupa buga nyambut damel kanthi lelayaran njala mina wonten madyaning samudra kepareng kula ngaturaken ketiwasan sampun pinten-pinten dinten niki para nelayan Ngamarta mboten wani nengah mboten wani lelayaran pados mina karana wonten makhluk ingkang gegirisi menawi nelayan nekat saya nengah tartamtu badhe dipun ora arik dening makhluk kala wau Kanjeng.
lakar manguwuh ing mungsuh aminta lawan anggrolir sing nabdo kadyayon gal nobro ladal iki ana wong gedhe dhuwur wani nyemplung segara sapa satriya panenggak Pandhawa ing Jodipati jeneng Kubrata Senaya Werkudara iki ana wujude makhluk tugelan dhuwure cuyu awake buta apa-apamu kowe sing jalari para-para kawula ingkang misaya mina ning samudra kene padha kamigilan mbuh abang aku ora peduli sing baku wetengku wareg apa ora melek mripatmu iki samudra wewengkon negara Ngamarta aku ora gagas aku kewan kewajibanku ya kaya ngene iki yen luwe mangan to mbadhok bangsane buron banyu ingkang mapan ning segara janji ora leren, ora mentas, ora minggat udel-udel waduh wah ilang nyawamu wah wah Mendel-mendelke capitku tanpa nono wah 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 hey
sandange mbrebegi jagat duwe kaprawiran ngidap-ngidapi. Yen ana daratan mbok menawa Werkudara menang ning banyu ora kalah babar pisan. Ndak capit nyatane kae. Kumbak kumbul dening banyu ari ngenteni bongko kae. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendi nggone ing paladalan Astungkara sidam sekaring dawana langgeng keseret dening gedene ombak ndak sawang saka kaduan ana ingkang mencara mawa teja ora pangling ki jebul malah putuku Dewi Antasena. Ya ngger nadyan to kowe sekarat kaya mengkene. Mbok menawa isih ana pengayomane Hyang Agung tak suwunake marang pangeran muga-muga mbahmu Baruna isih duwe kemanden waluya jati temah mulya Antasena. Wiwit obah nanging durung duwe kasantosan bocah iki. Ya ripah lungguhan iki coba awakmu tak sembure ngangge upas kobar. Pangabektiku kunjuk marang Eyang Baruna lan aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa upama Mbah panjenenganmu sing dadi lantaran Antasena bisa waluya jati ya mung yen ndak gagas yen ndak rasa isih tentrem aku urip karo kowe mapan ana ing telenging samudra kene tinimbang mentas ana ing daratan kumpul karo menungsa sing nyatane mung ngumbar murka muja karo mareme dhewe-dhewe mburu karo napsune dhewe-dhewe sak bisa-bisa aku dadi nom-noman njejekake adil lan bebener bareng aku teka ana negara Ngastina ing atase wong sing jumlahe won kok siji-siji ora ana sing ngerti karo kautaman nggih lakon apa to Mbah iki lakon apa
sopantuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwangku Ruhanana Yonggir Antasena jeneng sira utawa jeneng kita aja gampang kaget lan gumun mulat marang gelaring lelakon lan sipat pakartine para menungsa merga kabeh mau yektine nyakra manggilingan anut kelawan lakuning jaman Antasena jaman iku yektine dipirang dadi papat ya kuwi jaman emas, jaman perak, jaman tembaga lan uga jaman wesi. Jaman emas iku anane mung tentrem lan rahayu, racake sipate menungsa isih tulus lan suci, durung kalepetan marang dosa, mula anane mung bagya mulya. Sakwise jaman emas banjur nglerek ing jaman perak. Kautaman isih ngrembaka nanging angkara murka nadyan mung sithik wis wiwit ana. Banjur sakwise jaman perak ngambah jaman tembaga. Antarane kautaman lan kamurkan timbang bobote. Ning endi ana kautaman ya mesti ana karo kanistan. Ning endi ana bab suci mesti ana bab sing reget. Ya pancen kaya mengkono kuwi lumadine jaman tembaga. Ewadene ingkang angka 4 ya kuwi jaman wesi. Sing jenenge kautaman wis kagiles dening kanepson lan kamurkan menungsa ngakune ya padha mangiran karo Gusti nanging sejatine iku mung kanggo kudung lan amping-amping anggene mangiran karo donya saisine mangiran karo derajat pangkat lan uga brana arta nanging gandeng lakune jaman iku nyakra manggilingan kaya dene ubenging roda. Mula yen jaman wesi wis sumisih bakale bali meneh marang jaman emas ingkang kebak karahayon. Nadyan lumakune jaman kaya mangkono yektine kabeh mung gumantung menungsane dhewe. Merga pangeran ora bakal ngowahi lelakone menungsa yen menungsa dhewe ora gumregah pengin ngowahi karo nasibe lan pakartine dhewe. Ewadene suwe lan orane lakune jaman 4 kuwi mau ditemtokake dening menungsa. Kari menungsane pengin jagat iki rahayu apa pancen pengin rusak-rusakan. Ingkang gunggung kumpule lakune jaman mau yen diringkes dadi sedina sewengi. Tegese yen bengi iku kahanane saya peteng lan saya ndedet mesti wanci awan enggal tumeka satemah dadi padang tetrawangan ingkang ana ya mung bab ingkang mulya lan uga suci Antasena. Punapa pamirah ingsun prihatin waspa kumijil tuhu dahatan pakarya kang kandri nemakan Gusti gelung rino sak sekarnya Kanjeng Hyang Baruna banget anggen ngaturake panuwun nadyanto mawis doyong ingkang dadi lekase Antasena ripalungguhan iki banjur gumregah merga pancen aku durung bisa nggagapi kanthi rasa kawicaksanan anggenku nglejah marang dumadine lelakon ing alam padang
tetep kowe nyebaro marang kautaman lan rasa asih sarta njejekno adil lan bebener ya nggih. Aja mung katremapan ana ing samudra mentaso saka segara. Yektine ora mung samudra sing mbutuhake pengayomanmu, nanging daratan ku ya mbutuhake marang Antasena. Anggene pone yang paring usada kelawan jeneng kita mau ya kuwi ndak sembur nganggo upas kubar. Upas kubar wis nyawiji ning anggamu dadi kekuatan ingkang linuwih kanggo srana mbrasta marang angkara murka Antasena. Bapak samar pamoring suksma sinuk semaya winasya ing api sinimpen telenging kalbu jagat dewa batur ya jagat mangestungkara babar pisan ora nduga mana ingkang katut keseret dening ombak gedhe jebul malah wong tuwa sing ukir marang jiwa ragaku. Rama Kyai Werkudara, muga-muga ana pitulungan saka Hyang Agung aku diparingi karo Simbah Baruna kadigdayan linuwih upas kobar bisa uga kanggo nglumpuhake mungsuh nanging bisa uga kanggo srana tamba. Muga-muga aku isih duwe kemanden ya merga saka keparenging Pangeran Waluya Jati ya, Pak. Kunto kumbul patang kethi kang sayang gongkara gadani Rama bab mabit mulat bang halingah linguh mangwuh sumbar minta lawan wong edan wong dekling Antasena iya Pak. Syukur bagi 1000 bapak wis waluya. Ya.
Kowe sing nulungi aku. Ya lantarane ya kuwi Upas Kobar. Bapak tek kaya ngono sebabe apa? Ana wujute buta ingkang gegilani gawe rusak ana ing samudra negara Ngamarta nganti buron banyu dontek. Para-para ingkang misaya mina kabeh padha nyingkir kabeh padha wedi. Jenenge sapa? Yen ra kleru jenenge Yuyungkara. Mundur Pak, aku sing ngadepi. Kira-kira rangkep serep nyawamu. Kudune kowe mudhar parandene malah bendeles kaya mengkono Antasena. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku tetep percaya pangandikane para pinter, sing bener bakal jejer, sing luput bakal mawut. Wong becik bakal ketitik, wong ala bakal ketara, sapa mbibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Wah, sajroning payudan rasa mejang karo mungsuh. Nenggih putra Jodipati sang Antasena. Nadyanto semu kaya kaseser ing yuda. Parandene yektine golek lenane mungsuh. Mangkono sigra mancik wonten pundhakira. Nenggih sang Yuyungkara miwah wil kampana. Matek kadigdayan linangkung Upas Kobar mangkono den tamaken ing yaksa kekalih ambyar dadi lebu. Wah!
Nyata laruta godha guru kula yen tanamutusa sang Sri Antasena sakwise buta loro mudar kowe kaya lumayu kapiandhem kaya wong setanen kowe bakal menyang endi Pak mumpung Ripalungguhan iki lagi ketrima sing dadi uripe Antasena duwe kadigdayan linuwih upas kobar aku sing duwe hitungan karo Ngastina wong Ngastina tansah jahil karo para Pandhawa ora mung para Pandhawa nanging uga marang kawulane dhewe warga ing negara Ngastina parandene serakah dakah-dakah nyiksa karo wong cilik tanpa ngangge petung nganggo ati ingkang suci mula supaya jagat iki tentrem lan rahayu Duryudana sak antek-antek tak babatane kabeh Pak Antasena aku ngerti jiwamu pancen bocah enom lamun to kaya mengkono pakartimu ki memper nanging aku wong gerang duwe kewajiban ngelikake marang anak sing keseluru aku ngerti tumindakmu iki bakal njejekake adil lan bebener pancen ingkang sinebut adil lan kautaman kuwi kudu digayuh kanthi sakuwating tenaga yen perlu ana sing kurban nyawa nanging ing jagat iki adil isih kebuntel dening nepsune menungsa mula kala mangsa adil sing sejati kuwi ora bisa mawujud merga kabeh menungsa isih goleki adile dhewe-dhewe anut karo marme rasane dhewe-dhewe dene uripe menungsa sing bener kuwi ora mung goleki adil nanging golek ana rasa tentrem lan semelehe pikir yen rasane wis legawa yekti adil kang sejati bakal ndok tampa lan ing donya yektine kowe langka bisa antuk adil yen njaluk adil ngentenono besok lamun wis sumewa ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat menungso bakal weruh lan ngunduh pengadilan sing nyata mula Ripalungguhan iki aja kebangetan anggenmu golek adil yektine adil bisa ndok tampa lamun to rasamu legawa gedhekake rasa panarima aja aneh-aneh ndedel gayuh gegono sira Ramandaya pati jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara yen ndak etungi kaya meh sesasi anggenku ngenteni jedule anakku Antasena aku wis mapan ana tepining samudra parandene rasaku mung semelang lan kuwatir mongko budale mbiyen ana negara Ngastina ki bareng karo Anoman aku wong tuwa dhewe parandene nganti ra bisa tanggung jawab lakon iki tan wurungu aku sing diwelehke karo wong pirang-pirang tinimbang aku dianggep kleru dianggep dosa tak bela pati Antasena aku melu njegur segara mati mbok wis arep nyapa Pak Di arep njegur segara adem yaine njegur segara ora lho Antasena
Wis waluya jati temah mulya. Iya pangestune Pak Dianuman wis waluya. Lah iso bareng karo Werkudara. Apa Yai Werkudara golek Sang Dewa Ruci meneh? Luman Kakang Waja klera-kleru. Netepi tembung anak polah bapa kepradah. Anakku jegur aku ya melu jegur. Anakku Katriwandan aku ya melu Katriwandan iki wong tuwa sing tanggung jawab. Lho, Antasena Katriwandan Yai Werkudara ya Katriwandan. Iya, tegese Antasena sing nulungi malah kowe. Malah kuwalik aku tulungi karo cah iki. Wah, lha iki dene Taruna ngkuli bapa. Iya, watone dudu bapa Durna. Iya. Aku melu marem, aku melu seneng. Ripalungguhan iki Antasena minangka wakile nom-noman bisa timbul meneh. Ayo Ripalungguhan iki wancine wong Ngamarta nyungsun kekuatan mergo wis bola-bali. Samudra Ngamarta diincer karo wong Mancapraja. Aku nderek mangayu bagya. Kabar wis rata satemah akarya bungaing kabeh para kawula ing Ngamarta. Ripalungguhan iki samudra ing wewengkon Ngamarta wis tentrem ora tintrim meneh. Merga anane si Antasena ingkang bener-bener dadi jiwa prawira nyelametake marang samudra ing wewengkon Indraprasta. Yai. Kula kinten ngibaratipun tiyang miling-miling ngubengi jagat nggih menika ingkang trep. Kejawi pancen Antasena menika anggadhahi keluwihan mapan wonten ing samudra ageng labuh labetipun Antasena wonten madyaning samudra tetulung dhumateng warga agung ing negari Indraprasta. Inggih nyuwun pangestu Kaka Prabu. Antasena kula tetepaken mangka dados senopati samudra Ngamarta. Kula nderek mangayu bagya sinuwun. Ripalungguhan samangke sampun jangkep senopati ingkang mapan wonten ing Akasa Ndara Gatotkaca, senopati ingkang mapan wonten ing daratan nenggih Ndara Antareja, senopati ingkang mapan wonten samudra nenggih pun Ndara Antasena. Pulisi Ngamarta dipun pandhegani kaliyan Wisanggeni. Mila saking menika muwi dhumateng kekiyatan kasantosan lair lan batin tumrapi warga ageng ing Ngamarta merga kridanipun Raden Antasena. Katentremanipun negari Ngamarta mugi saged nular nyrambahi wonten ing wewengkon Banaran, Sidoarjo, Senori, Tuban. Wiwit saking perangkat masyarakat Manggiya Hayu lan Rahayu, Durga Mendak, Kalasirna, Iwana lan Basuki. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami sak beja-bejane sing lali isih beja sing eling lan waspada sinuwun.